Loh. Ilmumu semene loh, Man. Oh, ilmu saya kecil lah. Ilmu saya sedikit gitu maksudnya. Walaupun ilmu saya sedikit, walaupun saya tak bisa apa-apa, tapi saya punya Allah yang Maha Kuasa. Kalau orang model kamu ini gak bisa disabarin ini. Terus dalammu piye, Mas? Ya. Nek terima, menjalo adilmu piye? Keluarin semua ilmu santet yang kamu punya itu. Muhammadinin nuridzati wasiri sarifi sairi asma'i wasifati wa ala Allah. Aku semono kemampuan ya. Ilmumu seorang anak apa nih? Berikanlah pelajaran kepada makhluk ini. Ya Allah, segala kekuatan adalah kekuatanmu ya Allah. Segala kekuasaan adalah kekuasaanmu ya Allah. Segala perlindungan adalah perlindunganmu ya Allah. Saya kembalikan orang ini kepada Allahu Akbar. Belajar ilmu yang benar. Jangan ilmu. Benar-benar taubat kamu. Astagfirullahaladzim. Allah. Allah. Ya guys, ini tadi kan kita live. Dan ini live-nya tadi terputus gara-gara apinya tiba-tiba mati. Dan ini saya tadi sempat lari. Dan hidup ini udah gak ngecer, tapi apinya masih ketinggalan di sana tadi. Orang lindungin lindungin saya tadi. Coba kita masukin. Hei, lepasin beliau, hei. Kok yo pas kowe bali. Melon iki. Hei. Kowe ra timo. Terus. Ora bakal tak culne. Lek perlu kowe golek bantuan ngono ya. Keluwen sapa iso nulung. Sing iso ngalani alpa mrene. Kowe ulama-ulama gino kae, kowe udang buton kong rene. Udang. Gonggong rene. Delokan tadi live-nya mati. HP-nya mati ini guys, gara-gara HP-nya mati ini. Tiba-tiba mati sendiri loh. Gara-gara kena serangannya tadi. Tuh, dan ini apa masih ketinggalan di sana ini? Astagfirullahaladzim. Aduh. Ini dukunnya udah gak ngejar, tapi apa masih ketinggalan di sana ini? Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya guys, ini tadi kan kita live, dan ini live-nya tadi terputus gara-gara apinya tiba-tiba mati setelah kena serangan dukunnya tadi. Dan ini saya tadi sempat lari, dan ini dukunnya udah gak ngecer, tapi apinya masih ketinggalan di sana tadi. Sekarang lindungin lindungin saya tadi itu. Tadi apa nyuruh saya balik, tapi kok gak enak saya kalau langsung balik sendiri. Kasihan apa ini kayaknya. Astagfirullahaladzim. Tadi katanya sendiri, tapi ternyata dari belakang temennya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita susul apalagi. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga apa? Tidak terjadi apa-apa, tidak ada apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidina Muhammadin mursyidi wasiris sari fi sayyidi asma wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tadi kemana ya? Kok jalannya jadi gini? Rasanya tinggal lurus dah. Wah? Apa? Wah? Ini jalannya udah beda loh. Padahal tadi kayaknya tinggal lurus waktu aku lari tadi. Wah. Kayaknya kedengeran suaranya apa nih. Wah. Sebelah sana ya. Nah ini udah nyambung nih guys audionya, tadi kan sempat terputus karena mungkin jaraknya kita terlalu jauh sama apa. Coba kita masukin suaranya. Gua ngomong mati di follow kan lu ngilai iso. Itu suaranya apa itu? Astagfirullahaladzim. Hei, lepasin beliau, hei. Kok ya pas kowe balik. Telon iki. Hei. Kan sudin mati. Cari apa aku ra iso mateni sambut. Lepasin beliau. Ora bakal tak tul ni. Kowe pengen delok, eh? Kalian ini maunya apa? Sek takon arep tak pateni. Iki ngomong arep mbasmi dukun santet. Sak urung mbasmi aku. Makin dhisik. Aku iki pengen karo wong-wong kang diatasi. Jan koyong ngomong koyo iso-iso mateni dukun. Aja kok Samsudin. Sing luwih dhuwur pisan kong rene. Kong jajal. Mati.
Astagfirullahaladzim. Ya, ngambil sini. Dada aku susuk ya Allah. Kowe percaya apa ora? Deloken lho. Deloken. Ha ha, duduh nang akeh ngene lho, deloken lho, deloken ngene lho. Ora percaya. Rasane pengen cek kowe, ha? Kowe ra trimo. Terus. Ora bakal tak culne. Lek perlu kowe golek bantuan ngono ya. Teluken sapa sing iso nulung iki. Sing iso ngalahne alpa mrene. Ya. Kaya ulama-ulama dino kae, kaya udang stomi kok mrene. Kok kuat-kuat dhewe. Brantas-brantas dukun, dukun ecek-ecek brantas. Tong brantas aku lek wani. Ora ecek-ecek. Tong matenya aku lek wani. Settingan paling. Kaya ngene lek ngomong arep brantas dukun santai. Model opo wel beras aku lah. Wes ra duwe daya kowe. Heh, dron ra iso bal, dron ra iso bal sandron kene lho. Pen roh lo kajar. Aduh nyeting nyedak. Kowe pateni pisan opo piye? Lek we ra trimo telukan bolo-bolom kok ngene. Apa mangsane aku wedi, apa mangsane aku iso mati ya. Wong sekti kaya aku ngene. Timbang wengko tak pateni. Aru alio kon nulung bolo kon nulungi iku lah. Apa perlu parani rono? Delok ning kene kok. Wong rene. Wong mateni aku lah. Ngono lek ngomong cangkemmu kok iso mbas-mbas mau dukun tenan. Alah alah alah. Sekti dhewe kok. Hebat hebat toh dewe. Bukti ini. Kong Rene lek wani. Kong nulungi iki. Ngene lek ngomong sombong ya raumu. Bukti ini apa-apa. Wih, jalan nih, jalan nih. Eh, jalan nih, jalan nih. Apa? Sombong kok ndak umum. Hah? Wis ora kuat tangi dak ya. Lek we pengen nulungi bola-bola sing bola-bolamu. Bola-bola lek arene nek lek ra kuwi. Kowe se tak wae mesakne kowe le, ha? Lek wis pengen delok pamatno iki sadurunge wong e mati. Wis rene, rene. Pamatno. Dudono bolane sing pinter-pinter sekristi kon rene. Iki lho kaya ngene jenenge Gus Samsudin, Gus sapa? Dobol. Tukang ngapusi wong. Ra duwe ilmue ngaku-ngaku kok sok sekti ya weh. Heh. Apa rumangsane kene? Mati penak-penak mati koyo ngono eh ora iso. Ora enak sing iso ngalahne aku. Dukun santet sing paling sekti ya mek gerak aku tok. Ya wong sing mbasmi-mbasmi ngono kae leh. Dukun ecek-ecek e paling kae ya kongkonane dhewe. Settingan nek ngono kae. Buktine iki lho. Kok sapa dah mati? Ujang Gustomi. Sapa neh? Kong Rene lek wani. Ngomong tok ngono kuwi. Ngladani aku lek wani, heh. Kong mateni aku lek wani. Iki sing jarine sekti tiba yang gletak iki. Apa? Heh. Endi? Ah. Kok yang ini. Ah. Iki opo nek sepi. Wes ra duwe daya kok akal-akal. Rumangsane kene iki opo yo ecek-ecek, he? Rumangsane opo ecek-ecek. Kau nulungi lek wani, kau rene ngabeh aku ora bakal mudur ora bakal wedi. Gus Samsudin, garek pirang dina nek. Lek pengen nulungi, yo iki kau mateni aku dhisik. Rumangsane kok sekti-sekti yo. Santet ora iso. Yalah, buktine iki lho. Buktine. Sapa Ujang Gustomi? Kau rene nulungi lek wani.
Loh, contohnya yang ajar ini pisan. Lek pengen ngucul nih, golek wong sisi gori nih. Kon ngalah ya. Jelak nih. Jelakan. Jelakan nih. Wes sakit doyok, wes lemes kok ngene akal-akal. Rumah sana kene ecek-ecek bobo. Nek ngene ngaku seperti kok ngendi ngono lho. Dimesakne ora kena. Masih parah ngengkel. Kong rene lah sing nulungi. Wes. Jenengan kok apa-apa? Ora apa-apa, ora apa-apa. Sawangan kok ngene ora apa-apa, ha? Ora apa-apa arep mripati. Wis lemes abis daya kok ngene. Seksa terus, Kang. Seksa terus. Kok ngakune sekti iso nambani. Alah, gombak. Tukang ngapusi. Nambani ora. Stop. Kowe kena tanggane apa ora? Aku sik mesakne kowe. Apa kowe pengen kok ngene iki? Mau rene niatmu megor nyapa? Kowe arep nulungi. Hah? Kowe arep nulungi. Lho ngabahmu ora iso kowe arep nulungi akal-akalmu. Kok sepi-sepi dhewe kowe iki. Celuan bola-bolamu. Wis ora sah melok-melok. Bola-bolamu lho celuan. Wis samudran senter, dana senter. Lah iki tak urusanku ngene iki. Ora mungkin iso ngalahne aku melok rene larang go bola 50. Sing luwe songo Samsudin. Paribasan 50, bolos 1000 Kong Rene. Kong Rene apa udang mustamu Kong Rene. Kok mateni aku iki lho. Kon golek Rene. Aja madhek Kang, siksa terus. Kaya ngene lek omong kaya yuk-yuk. Siksa terus. Bukti ya kok ngadeg. Yo ngalah. Nah, ngene jare sekti iso nambani wong. Alah. Udah lopo. Kene. Kan tempel ning wit kono, Kang. Heh. Talenane ben mati bisa. Nganter sikile kene iki. Kok meneng, Bro? Kok ben mati ning ngene? Iki ora bakso ning. Bakal apa to iki? Apa dicetnya di talen dihajar piye? Oh, Kang. Jar talenane teh. Sing ayo talen yo. Heeh. Wis wong kok mau. Talen iki, talen iki. Talen iki. Li gono ae. Wis lemes koyo ngene. Lepasin, lepasin. Wis menang musuh aku. Ha ha.